Jaman biyen wonten setunggalipun sahabat jenenge Auf bin Malik Al-Asja'i. Ya, Auf bin Malik Al-Asja'i niku adalah salah satu sebabe turune Al-Qur'an, sebabe turune ayat wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haitsu la yahtasib. Jadi Auf bin Malik niki adalah sahabate Kanjeng Nabi. Ketika niku Auf niku nderek jihad kalih Kanjeng Nabi, nderek perang kalih Kanjeng Nabi. Delalah pirang-pirang dino orang mulai. Ibuke perkara Auf niki wis dadi tulang punggungnya keluarga. Jadi cara kasarane nek golek rezeki sing golek ya Auf niki. Akhirnya sowan dateng Kanjeng Nabi.